Pandita kinarya langsung tindok kumbang sematu saringing tawang madarno ngelmu kang nyata bangkuling kasajanan mangkuling kasajanan pati tapak ing kontol layang ora mengko tau nggih Retna Kundang kasih ora pangandikan apa-apa Begawan Durna Prakoso wis sawetara suwe anggonku sesinglan wujuding Brahmana lan kowe uga wujuding manungsa ingkang endah warnane amarga sawetara satya-satya Pandhawa padha ora ngegiwa yen aku sesinglan wujuding Brahmana jenengku Begawan Durna Prakoso. Kula kang saka kuwi ya Retna Kundang kasih. Mbok menawa mengko para kawula tanah Jawa utamane para satya Pandhawa isih ana sing padha eling karo aku lan kowe. Yen munggo penemumu piye Retna Kundang kasih? Ya tapi semurku ya Bapak Begawan Durna Prakoso. Samping anggonku sesinglan wujuding manut ingkang kowe manggene uga mapan ana ing sajroning gedha pusaka negara ing Dwarawati. Sejatine yen kok tak presani Narendra Dwarawati Prabu Bathara Kresna sadine wis presa yen to aku lan Kakang to akeh Begawan Durna Prakoso wis dadine yo ditilamak ing jalma manungsa. Lah ya kaya ngono kepiye meneh wong aku karo kowe mapan nang negara Dwarawati wis dijujuk tiba-tiba ya nang kono. Iya. Mulane karsa kuwi banjur kowe dilamar wong pirang-pirang satriya sing bagus-bagus ana yoga, ana dalang, ana tetek bengek ngono. Kok dadi angel temen ki kepiye ta kowe? Mergo aku duwe sesuk kono iki pebono sajane aku bakal modi mangkoros satriya para kawula negara ing amarta mligi nang tanah Jawa. Langgonku sesinglan wujuding ucapatur kaya mangkene iki sadurung bakal modi sapa sak mengko yen bisa batang cangkem aku. Kaki Begawan Durna Prakoso ora ngono to. Ana ngono kuwi ra aku ya arep kepiye mengko. Ya kuwi mongso padha nggonmu bakal mereka toya supaya ing samangku bisa pinanggih mangpa satya Pandhawa utamane para kawula ing Nuswantara tanah Jawa. Kamu sadene Narendra ing amarta Prabu Puntadewa sadene wis krasa yen koncatan aku apa dene Kakang. Untuk kaki Begawan Durna Prakoso para kawula namung tani putu gagal iki tanpa karya anggur padha makarya. Wah ya ora ya kaya ngono kuwi mongko pancen ya temenan kok. Wani aja ngene, aja suwe-suwe, kok aku karo kowe gek tak badar ngono wae. Nah nek ngono kuwi gek tak rampung, ayo gek tak rampung yo ora apa-apa kok. Tak rampung kok wis teko. Wong ora wis beres to. Yo wis kabeh iki. Beres kabeh ora ono sing kuciwa narak ngono anak. Aku wong sing pentingke wong kuwi. Aku dadi Brahmana nang pertapan kene nek ora tak omongake tak keke pertapan ngendi ngono tak larane ora judruk.
Ayo to ngomongake pertapan kene pertapan ndi. Aku mapan pertapan Kadek Dingkir. Dedeke mapan Ndorowati to. Iya mapan niku Ndorowati ku kok yo basamu kok yo sing rada kepenak. Wawon jenengan gek kudu tete pentali kok kon kepenak tak yo ora bisa. Yo sak anak-anane ta ya. Kok kan dadi koyo pakis barang ta ya. Ya sing baku ngono. Cantrek-cantreke ditimbali mrene. Cantrek kowe mrene cantrek. Ditimbali sak penembang. Oke, main kula tak mriku. Mangke kula nek mriku ganggu dateng kamar tiganing penembang menapa boten ora. Kula tak mriku. Nganggo nembang apa boten rasa dateng nganggo nembang barang ya nembangku ngegoro-goro wae nggih pun tak mandhon mawon karang kula niki sak kamuli dadi cantrek niku nggih gawean kula nggih pirang-pirang teng sawah teng Tegalan cantrek kula wonten paring pengendikan dawuh penemban sawetara kowe uga melu njaga tentreming pertapan ning Kadek Dingkir kene mbok menawa samengko ana putra siswa sing padha ngangsu kawruh karo Begawan Dono Prakoso kowe kudu sing ati-ati. Nggih pun kula tak mandhut mawon. Pokoke kula niku tak dadi wong sing tertib ngoten niku mawon. Sing penting kula nek mangkat tak gasik ngoten mawon. Iya, kok aja nganti nglepakake dawuh. Kowe iki nang kula main kula nang kene main kula sing tertib main nang kene. Nggih kula niku saniki nganu kok. Kowe kula mengkarep ganti KTP ini KTP mriki ngomong KTP mriko. Kowe KTP kene wae ora apa-apa. Nggih to. Iku nang kene wae. Kowe nyambute gawe yo rene kok. Lah nggih. Ora sampe lebar sentro wae. Kok kula tak manut niki boten anu nek apike ora nganggo nembang yen bahan keli boten nika ta nembang rasa nganggo nembang ngono kuwi kan toko ora apik perbang bagi taun windono yen kula ing samangke bagi kapo yang wonten ing tanah Jawi tawi medal saking Kedaton Negari di Woronganti panjenengan kula jarak bilih menika kula kagungan sesapa utawi wujuding Gubono sok simring saged batang cangkriman kula ing samangke kula badhe ngestokaken utawi badhe kaboyong puntri pundi kemawon Perembang iya yen pancen kaya ngono aku ya manut bae nanging kowe kudu ing prento lan ati-ati aja nganti samengko ana satriya utawa ratu ingkang kujiwa pegawe banjur gawe rusak gawe ringkih ana ing pertapan Kadek Dingkir iki masaken dawuh Perembang oh tan samar pamoring sukma sinuk moyo winahya ing asapi sini pentel ing kalbu pambukane warana oh rika semanten dari atos anu yen sami Gunung Raras Gondarasa Santopo Begawan Dono Prakoso mewah kadangira Dewi Retna Gondang kasih Sumawana kasih Gopara abdi cantrik-cantrik pinunggel kita sama wawan pangandikan bocah cantrik kula menepahi dawuh Perembang saya ditutupake gaweane anggonmu nyambut gawe anggonmu olah tetanen kudu sing mekel kudu sing temenanan nggih mangesaken dawuh Retna Gondang kasih pangkawuh Perembang ayo saiki padha ameng-ameng sak jaban pertapan neliti tetanduran ing mangsa-mangsa mengko mangsane ngunduh kudu diunduh yen to samengko mangsane nandur kudu nandur
supaya samengko para kawula among tani ana sakti wetenge pertapan kene utawa ning papan iki aja nganti kekurangan sandang lan pangan. Kula iki penemban. Ayo kabeh satu monggo kula dirakon perempuan ayo bareng-bareng padha among jabare pertapan.
ayon kinarya purwa wisaya miwak mulat kang sarta biasa Sudara Sarjana Wiyata widya pacang Urbe mangsa mandura kang winanes garing kandha kupepet kadya ketepe dena tinane Rama karonotan karenan ora sampe pandhah ing siti permanen praraing kira Kusrawu bukitane gerak para kapadane sik jroning taman Candra Kirana rumindah angel kira gawe Surya Rati gunungan jejeg wonten ing jagating pakelan pratandha iku wanci kesanga wancine wis gara-gara gara-gara jagating pakelan katon ayam lan tentrem katon dadi perkawaning ratri jadi bar tandur ya Maret itu juga tandur ya Maret belum Maret tandur ayo wis rasanya belum Maret
teteh kanopo Somawati ta'u Anggor koto buta maesora padi tuno Goro zamane Wisnu Prabu Jayabaya nate kandha donya iki prasasepus cilaka tuntune akeh joko dadi duda akeh prawan sing padha nglairane putra akeh panggonan ibadah ora tau disobo sing disobo malah omahe remo dijak ibadah mesti semaya sing meneng berarti rumangsa sing guyu pancen kuwi kulino mula ing jagating gara-gara eling dieling yen nyawani kapundhut marang kang maha kawasa ora bakal semaya utawa ora kena semaya mula yen padha kepengin mlebu swarga apine padha digawa ben iso ngeber lan WA SMS karo penyanyi lan marang gono wantri goro-goro tercari nyamuk anggur mati semua jolek rapat pono kawan nabi lurah Petruk nolo garing Sumawono kilora Bagong to BGPC BGPC Pak Bagong Puncak jadi puncaknya disingkat PC Putri Jagating Pangeran Amung anggur mati semua jolek rapat pono kawan Reko semanten Ira Semar bojone sampun ngawe sanggane para putra sambil kegojekan wonten madyane ora-ora mbok alon ari candrane
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Saderengipun kula atur panglipur wonten asalipun para kadang-kadang kula sanes dereng kula wonten ing galem mriki. Kanggo ngurupin kula sangaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Swastiastu namo buddhaya, salam rahayu. Mugi tansah waraden sagung dumadi. Lah, nggih. Matur kenging matur nuwun dening dalem menika kula dipun paringi dawuh dhateng kadang kula ingkang kula tresnani panjenenganipun Ki Jumari Hadi Sunarto. Kula ingkang kadhawan supados nglajengaken utawi nyuwuhi wonten ing siang menika. Leresipun kula menika nggih sampun asring sowan mriki Mas para menika nggih sampun mriki ngawonten pagelaran Tinggi Purwa. Kula derek amung kula menika kamu dadi wiyaga dadi kula menika ya sampun-sampun nggih. Amung derekaken sinten ingkang asta wonten ing ngajeng Debok. Lajeng sak menika kula dipun dawuhi dumateng kadang kula wontenipun ing namung sedika. Awit kula menika nggih rumaosi Petruk sampun tuwa dadi niku kadhewasan kula yen namung kados ngaten menika wontenipun gojek kaliyan kanca-kanca. Derek mangan bagya wonten ing wekdal siang menika saha para wau dalu sampun dipun wontenaken pagelaran Tinggi Purwa Sedalu Natas lan ugi kalajengaken ing siang menika kula ingkang supados nyuwuhi dhateng kadang kula. Boten wonten sanes kula tansah derek dedonga kunjuk dhumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang semana bumi wonten ing Tegal mriki ingkang wekdal mau dalu ngantos sak menika wonten pagelaran Tinggi Purwa menika ujugipun mreti dusun. Kula derek dedonga saha suwan kedhateng ingkang bebukaya wonten ing dusun Tegal mriki. Mugi sabangunipun ngawontenaken pahargyan merti dusun sedaya sanak kadang kula mriki tansah pinaring ana bagas waras bagya mulya tansah pinaring rejeki ingkang lumintu kados irining tirta boten-boten kendhatipun pinaringan panjang yuswa ingkang sami makarya menapa kemawon. Mugi ingkang bebukaya wonten dusun Tegal mriki tansah ijabahi tansah berkahi tansah paring pangestu dhateng sedaya putra wayah Allahumma amin. Lan ugi kula sowan dumateng para kadang seniman saha seniwati. Nggih boten menapa-menapa wekdal menika siang menika kula ingkang kadhawan supados nggih dipun umani marang loro-loro nggih sira apa. Asih nyatanipun nggih senajan to menika kok ibarate umpama nggih umpama niku sing loro do terusan mboten apa tetep kula nek mayang tetep mayang ora sing apa-apa. Saestu menika wonten kalih ingkang boten tegel menika tasih ngrencani nggih matur sembah nuwun. Namun saderengipun kula atur tetembangan awit menika lasipun wonten ing utawi wonten ing Panci Pathet Sanga. Tetembangan menika werna-werna kepenake menika wonten ing Pathet Sanga. Lha saderengipun kula badhe nderek nepangaken awit sampun dereng nate tepang dhateng barang